umat kagunganipun Gusti ingkang tansah binerkan ngaturaken sugeng enjang Shalom puja puji pujiastuti kunjuk wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang sampun berkahi kita sami lan kita dumugi wonten ing dinten menika Jumat Agung 18 April warsi 2000 selangkung. Kita mangun pangabekti lan ugi kita sowan umarok wonten ing Bujana Suci. Ingkang badhe lelados ing dinten menika inggih menika Bapak Pendhita Andriono. Perlu kawuningan bilih ing enjang menika mangke wonten refleksi Paskah, refleksi Jumat Agung lan sanes-sanesipun monggo kita nderek kanthi sukabingah lan legawaning manah. Majelising pasamuan ngaturaken sugeng dinten Jumat Agung. Mugi sawaping pambujanan menika tansah ngiyataken iman kapitadosan kita sami. Majelising pasamuan ngaturaken lan ngajab kita sedaya nderek pambujanan menika kanthi pakering. Majelis lan pendhitaning pasamuan ngaturaken sugeng nindakaken Paskah. Dinten Jumat Agung punika dinten ingkang wigati kangge kita para penderekipun Sang Kristus. Ing dinten Jumat Agung punika kita sami mengeti Gusti Yesus ingkang nandhang sangsara lan seda sinalib ing Golgota. Sedaya menika kagem nebus dosa-dosa kita. Gusti Yesus ingkang seda nedahaken kastyanipun dumateng kita sedaya. Panjenenganipun karsa ngurbanaken sariranipun kangge milujengaken kita sedaya. Pramila sumangga kita ngengeti dinten kasangsaran lan sedanipun Gusti Yesus punika lumantar pambujanan suci Jumat Agung. Mugi rahipun Gusti ingkang tumetes wonten ing kajeng salib ndadosaken kita sangsaya setya tuhu samekta ing gati dumateng panjenenganipun. Umat kagunganipun Gusti ingkang tansah setya tuhu, kita badhe mbukani anggen kita mangun pangabekti lan lumebet wonten ing pambujanan suci kanthi kita memuji KPJ angka 7 padha wiwitan lan kalih. Pasamuan kaaturan jumeneng. Pasrah
lan para kinasih, dinten menika kita badhe sesarengan makempal ngenget-enget dinten Gusti Yesus sinalib sedo sinarengan kita badhe lumebet wonten ing pepenget pambujanan suci kangge kita sami ingkang kagelar ing tengah-tengahing pasamuan papan mriki. Pramila monggo Bapak Ibu, kita sesarengan sami cawis manah kita wonten ing salebeting swasana tidhem kita sami. Sawing patos kita setunggalan-setunggalipun kita sami nglairaken pengaken ugi kesanggeman kita sowan mangun pangabekti ing ngarsanipun Gusti kaliyan pengaken ing manah ingkang mekaten dene pangabekti Jumat Agung lan Bujana Suci ing dinten menika kita tindakaken kaliyan nyebut asmaning Gusti Allah Sang Rama ingkang nitahaken langit lan bumi Gusti lan sesembahan kita ingkang boten nilar pakaryang astanipun lan ingkang langgeng katresnanipun wonten ing gesang kita sami. Sir rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Sang Rama lan saking Gusti Yesus Sang Putra lulusa ing gesang panjenengan dadosa panganti ing gesang panjenengan sadinten-dinten. Amin. Bapak Ibu sami kaaturan binarak. Bapak Ibu adalah para kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Ing Jumat Agung menika kita sesarengan sami katuntun dening jejer pangabekti magapokan ugi kalian pekan suci ingkang kita lampahi seminggu wonten ing dinten-dinten menika. GKJW netepaken jejer pangabekti ingkang mekaten suraosipun mandeng salibing Gusti Sang Raja. Lan kangge kegilutan kita ing dinten menika kita badhe katuntun dening jejer salibipun Gusti menika tanda katresnanipun. Salib Tuhan adalah tanda cintanya. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih, sumangga sesarengan jejering pangabekti menika kita tampi kelayan kekidungan kita. Judulnya apa? Kula lali. Serana mateng. Oh ya. pasamuan kekasihipun Gusti sampun wancinipun kita badhe
mirengaken dawuh pangandikanipun Gusti wonten ing pangabekti bujana mangsa Paskah utawi Jumat Agung ing wekdal samangke. Waosan ing wekdal samangke kapendhet saking Injil Yohanes 18 ayatipun 38b kalajengaken ngantos Yohanes 19 ayat ingkang kaping 6. Menawi sampun pinanggih kita salap sawetawis sumangga langkung rumiyin kita sowan wonten ing ngarsanipun Gusti nyuwun kegiatan lan pepadang. Sumangga kita tumungkul ndedonga. Allah Rama sesembahan kawula inggih sagung puji danipun namung kunjuk wonten ing pangayunan paduka awit paduka Allah kawula ingkang maha suci, Allah kawula ingkang tansah kawula sembah wonten ing dalem asma Gusti Yesus. Kepareng ing wekdal samangke Duh Gusti ing satengahing pangabekti bujana suci Jumat Agung menika kawula badhe nampi dawuh pangandika paduka. Saderengipun kelampahan Duh Gusti kawula sami masrahaken gesang kawula. Kawula sami masrahaken sekatahing panderak kawula ingkang awujud kalepatan lan dosa ingkang sampun kawula lampahi. Mugi paduka kepareng paring pangapunten dhateng kawula sami supados kawula sami pantes midhangetaken nampi dawuh pangandika paduka. Gusti kawula ndedonga kangge Bapak Pendhita Andriana ingkang badhe medhar sabda. Mugi Sang Roh Suci paring panuntun, paring kawicaksanan, paring hikmat supados menapa ingkang kalampahan sedanipun inggih namung manut miturut ing karsa paduka. Mekaten ugi kawula sami warganing pasamuan ingkang badhe nampi dawuh pangandika paduka. Mugi paduka inggih tansah ngresiki manah lan pamikir kawula supados dawuh pangandika paduka saged kawula mangertosi ing wusananipun saged kawula lampahi wonten ing gesang padintenan. Gusti kepareng kawula nyuwun mugi paduka paring pangandika kawula jumadang mirengaken namung wonten ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Injil Yohanes bab 18 ayatipun 38b kalajengaken ngantos ing Yohanes 19 ayat ingkang kaping 6 ingkang mekaten suraosipun pangandika. Gusti Yesus kaukum pati. Sawuse ngandika mangkono, Sang Pilatus tumuli miyos manggihi wong-wong Yahudi maneh sarta ngandika, "Mungguh ing aku, wong iki ora ana kaluputane apa-apa. Nanging kowe padha duwe adat. Samasa riyaya Paskah, kowe padha dak lilani nyuwun luare wong siji. Kang iku apa karepmu kang dak lilakake marang kowe ratune wong Yahudi?" Ing kono wong-wong padha bengok maneh. Sampun piyambakipun Barabas kemawon. Ana dene Barabas iku sawijining begal. Sang Pilatus tumuli dawuh nggawa Gusti Yesus supaya disapu. Para prajurit banjur padha nganam eri kanggo makutan diagemake ing mustakane sarta diagemi jubah wungu. Tumuli padha maju sarta ngucap,
Sugeng ratunipun tiyang Yahudi. Wong-wong mau banjur napuk pasuryane. Sang Pilatus tumuli miyos maneh sarta ngandika marang wong-wong, "Lah tontonen. Iku wonge dak wetokake marang ngarepmu, supaya kowe padha sumurup yen mungguh ing aku ora ana kaluputane." Gusti Yesus tumuli miyos ngagem kutha ri lan jubah wungu. Pangandikane Sang Pilatus marang wong-wong, "Sawangen manungsa iku." Nalika para pangarepe imam lan para wong kang jaga ndeleng marang Gusti Yesus banjur padha bengok, "Kasalipa, kasalipa." Pangandikane Sang Pilatus, "Wis gawanen lan salipen, awit mungguh ing aku ora ana kaluputane apa-apa." Mekaten sawetawis pangandikanipun Gusti. Kantos dumugi semanten Bapak Ibu, kita mirengaken lan ugi maos kesaksian ing kitab suci kita bab pakaryan kawilujengan ingkang saking Gusti Allah kita. Rahayu kita sedaya ingkang sami mirengaken ngatosaken lan ugi nindakaken wonten ing gesang patintenan kita sami. Amin, amin, amin. Bapak Ibu lan para kinasih ing patunggalanipun Gusti Yesus Kristus, yang namanya jatuh cinta ini maksud sesuatu yang sangat mensukacitakan seseorang. Jatuh cinta menika pancen bingahaken Bapak Ibu. Malah nalika manungsa menika sampun jatuh cinta ngoten. Dateng sok sintena, sae dateng putra, saya datang lawan jenis, lan saya datang menapa kemawon. Kalambaran jatuh cintanipun menika wau, manungsa menika saged nindakaken samukawis perkawis. Malah bab ingkang awrat kados pundhita, ingkang angel kados pundhita, karena sampun jatuh cinta, manungsa saged ngupados patrap kangge gayuh menapa ingkang dipun gayuh menika. Dan itulah kekuatan cinta Bapak Ibu. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih ing patunggalanipun Gusti Yesus Kristus, kados ing dinten menika gegilutan kita kalambaran jejer salibipun Gusti menika tondo katresnanipun. Salib Tuhan adalah tanda cintanya. Cinta dateng sinten kinten nggih Gusti Yesus? Dateng sinten? Dateng panjenengan, dateng kula, dateng sedaya ingkang setya tuhu nderek lan mirengaken menapa dados dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus. Sami Bapak Ibu, Gusti Yesus kadung jatuh cinta dateng kita sedaya menika. Samukawis perkawis enteng abot dipun lampahi dening Gusti Yesus. Tondo katresnanipun dateng kita. Kalebet menapa ingkang kacariyosaken wonten ing kitab suci Bapak Ibu. Gusti Yesus ngantos lila legawa ngalami ngelampahi seda sinalip namung kangge mujudaken katresnanipun dhateng manungsa. Kadung jatuh cinta Bapak Ibu Gusti dhateng kita sedaya menika. Pancen Bapak Ibu mboten maiben kangge mujudaken katresnan menika mboten gampil. Ing sisih sanes tunggal sisih menika wonten mawarni-warni pepalang, halangan, rintangan dan sebagainya. Ing sisih sanes perlu kesiapan mental, kesiapan diri lan sak piturutipun.
lan sedaya menika dipun lampahi dening Gusti Yesus Kristus. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, kenging menapa to mujudaken raos katresnan menika perlu persiapan mental lan sapiturutipun. Awit mboten sedaya Bapak Ibu patrap sae wujuding katresnan menika saged katampi dening tiyang ingkang kita tresnani. Mekaten ugi Gusti Yesus Bapak Ibu. Mboten sedaya tiyang wekdal semanten menika inggih tresna dhateng Gusti Yesus, sinaosa sejatosipun Gusti Yesus nggih tresnani dhateng sedaya mboten pilih-pilih. Bapak Ibu wonten ing waosan kita kacarios wonten peranganing tiang-tiang Yahudi ingkang boten purun nampi wujuding katresnan saking Gusti Yesus menika. Malah para tiang menika ngarah Gusti Yesus ngalami bab ingkang awrat wujuding kasangsaran ngantos dumugi seda sinalib. Nanging wonten sawetawis tiang ingkang inggih nampi sejatosipun katresnanipun Gusti menika sinaosa boten saged terang-terangan. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih wonten ing waosan kita kacarios wonten setunggal paraga ingkang kawastanan naminipun Pilatus menika ingkang kagungan wenang kangge ngadili Gusti Yesus wekdal semanten. Wonten ing ayat 8 Bapak Ibu bab 18 kala wau kacethok. Dene Pontius Pilatus menika manggihi tiang-tiang Yahudi ingkang mapan boten wonten ing salebeting ruang pengadilan naming mapanipun wonten ing njawi ruang pengadilan menika. Pilatus dawuh mekaten dhateng tiang-tiang Yahudi, mungguh ing aku wong iki ora ana kaluputane apa-apa. Nanging kowe padha duwe adat samangsa lan sapiturutipun. Bapak Ibu saestunipun nalika Pilatus menika dawuh wong iki ora duwe kaluputan apa-apa. Satusipun Pilatus mboten kepingin, Pilatus mboten ngersakaken Gusti Yesus ngantos ngalami seda lan sinalib menika. Saestu ngeman dhateng Gusti Yesus ingkang tresnani dhateng tiyang kathah. Neng rubinipun suwantenipun Pilatus menika inggih tasih kalah ngaten kalian suwantenipun tiyang Yahudi tiyang kathah wekdal semanten. Mah Gusti Yesus tetep ngalami seda lan sinalib. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih ing asmane Gusti Yesus Kristus, rubinipun tiang-tiang Yahudi menika sampun kadung mboten nampi dhateng Gusti Yesus Kristus. Malah kula matur ing ajeng kala wau patrap ingkang katindakaken nalika Gusti Yesus dipun adili. Tiang Yahudi mboten purun mlebet wonten ing ruang pengadilan. Monggo mangke wonten keterangan ing mriku. Pilih tiang-tiang Yahudi menika mboten kepingin dipun salahaken ngoten, mboten kepingin kecipratan olone lan sak piturutipun ingkang dadosaken piyambakipun dalam tanda kutip najis ngadepi prastawa Paskah Yahudi wekdal semanten. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus inggih mekaten anggenipun Gusti Yesus Kristus nresnani dhateng kita sedaya. Istilah kula Gusti kadung jatuh cinta dhateng kita Bapak Ibu. Samukais perkawis katindakaken dening Gusti Allah lumantar Gusti Yesus Kristus wonten ing gesang kita sami ngantos ngalami kasangsaran seda lan sinalib. Sedaya menika mboten kangge pribadinipun Gusti, naming sedaya menika katuju dhateng kita, temah kita ingkang mestinipun nampi paukuman karana dosa kita, kita saged uwal saking dosa lan kadurakan kita, uwal saking paukumaning pepecah. Bapak Ibu nalika kita ngengeti bilih Gusti Yesus ngantos tumeka ing sedanipun ingkang kita enget-enget ing dinten menika Jumat Adi namung karana katresnanipun dhateng kita sami. Setunggal pitakenan dhateng kita sedaya Bapak Ibu. Kados pundi kita ingkang sami katresnanan dening Gusti Yesus Kristus ngantos kados mekaten menika. Mesinipun kita sedaya sami setuju Bapak Ibu menawi
kita mangsuli pitaken ingkang mekaten, aku yo bakal tresnani Gusti Yesus. Aing monggo Bapak Ibu, sepisan malih nalika kita sampun jatuh cinta dhateng Gusti Yesus, mawarni-warni perkawis kedah kita tindakaken wujuding katresnan kita. Awit katresnan niku barang sing boten ketok Bapak Ibu, boten saged disawang. Katresnan menika namung nembe saged karaosaken dipun sawang dening tiyang sanes ingkang kita tresnani nalika kawujud wonten ing patrap lan tumindak kita. Lan kita perlu inget bilih nresnani Gusti Yesus menika inggih mboten gampil Bapak Ibu. Mawarni-warni pepalang, mawarni-warni rintangan lan sak piturutipun ingkang badhe kita adepi. Menapa kita siap mental kangge tetep nresnani dhateng Gusti Yesus menika. Menika setunggal pitakenan ugi kangge kita sedaya. Monggo gek wis gremes ngomong udan deres, nah ngoten kinten-kinten. Lan sak piturutipun Bapak Ibu. Menika pepalang ingkang perlu kita adepi nalika kita pancen ing dinten menika nampi katresnan saking Gusti lan kita sampun sumanggem, aku bakal tresnani Gusti Yesus. Lan ing dinten menika Bapak Ibu, sesarengan sumangga katresnanipun Gusti, katresnan kita dhateng Gusti ugi badhe sesarengan kita tandani wonten ing salebeting kita nampi pambujanan suci ingkang kagelar dening Gusti Yesus piyambak kangge kita sedaya. Gusti ngajak dhateng kita kangge kita ngenget-enget prastawa kasangsaran lan sedanipun Gusti. Ing pundi sariranipun Gusti kacuwil-cuwil katugel-tugel, rahipun mancur namung kangge tandha katresnan dhateng kita sami. Semoga kita sami males katresnan dhateng Gusti Yesus, kita sami setya tuhu ngadepi mawarni-warni pepalang wujuding katresnan kita dhateng Gusti. Lan Gusti badhe nyarengi gesang kita paring kegiatan lan berkahi kita sedaya. Amin. Bapak Ibu monggo kita wonten ing salebeting swasana tidem kita sawetawis. Katresnan paduka kangge kawula sami para tiyang dosa kelangkung ageng Duh Gusti. Wujuding katresnan dhateng paduka kawula sami saking paduka kawujud wonten ing kasangsaran paduka, wonten ing seda paduka. Pramila keparenga ing samangke Gusti, kawula nggih males katresnan dhateng paduka. Kawula sumanggem wonten ing manah kawula iki badhe mujudaken katresnan kawula dhateng paduka ing mawarni-warni patrap lan tumindak kawula. Lan nalika kawula sami ngrumaosi bilih mawarni-warni pepalang wonten ing ngajeng kawula kangge mujudaken katresnan dhateng paduka. Paduka paring kegiatan dhateng kawula sami Gusti. Kawula tatak anggenipun tetep tresna dhateng paduka. Matur nuwun Gusti, dawuh paduka ing dinten menika. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih, kanca-kanca saking eklesia badhe ngulukaken pepujianipun ngajak kita kangge ngemut-emut wujuding katresnanipun Gusti dhateng kita sedaya, tubuh yang terluka. Monggo. Amin.
kita badhe ngenggalaken iman pitados kita sesarengan kalian sederek-sederek kita ingkang tunggil pitados wonten ing salemahing bumi. Umat Tuhan kaaturan jumeni. Pengaken pitados nggih menika sahadat kaliwelas. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra entang-anting Gusti kawula, ingkang kapepetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing taleng paling-mengan, ing tigengipun malih saking atasipun tiyang pejah, lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta wraden inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Umat Tuhan kaaturan pinarak. Umat ingkang dipun tresnani dening Gusti, sirahmatipun Gusti menika tansah enggal saben injing lan Gusti tansah tresna dumateng kita sedaya. Awit saking punika monggo kita tansah saos syukur wonten ngarsanipun Gusti kelayan ngaturaken pisungsung. Wonten dasar dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking kitab Jabur 200 ayatipun sekawan ingkang mekaten. Padha lumebua liwat ing gapurane kalawan memuji asmane, lumebua ing platarane kalawan kidung pangalembana, ngaturna pamuji syukur lan ngluhurna asmane. Adhedhasar pangandika punika sumangga kita ngaturaken pisungsung kita kanthi memuji kidung pasaman Jawi angka 250 padha setunggal ngantos sak rampungipun kita ngaturaken pisungsung. Aturkan panuwun Gusti, paduka ngasihi, kula agungaken mumpuni ka Gusti pisungsung kula sawetawis kesang jiwa lan raga wit kula tedharpe pondo kang pangaji kang langkung prayogi sinas Gusti mumpuni ka Gusti panyuwun kula mugi katampiya atur kawula mereka sang kawula kagema paduka pirangga sampun. Sitresno paduka Gusti kula kagungaken paduka rimani
tapio atur kawula ben gesang kawula kagem paduka piranto punika Gusti sungsung kula sawetara gesang jiwa lan raga wit kula tandarme bondo kang pangaji kang langkung prayogi sinaos Gusti punika Gusti panyuwun kula mugi katapio atur kawula ben gesang kawula kagem paduka piranto samono. Bapak Ibu lan para kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, kita badhe lumebet wonten ing pambujanan suci kita samangke lan monggo sesarengan kita ngrumaosi Bapak Ibu bilih Jumat Adi menika saestunipun setunggal prastawa ingkang wigatos tumrap kita. Malah kanthi sanget. Awit ing mriku kita saged ningali, kita saged ngraosaken kados pundi Gusti Allah mujudaken lan mratelakaken dhateng kita sedaya agenging katresnanipun kangge kita sami. Kelayan lila legawa Gusti kersa masrahaken sariranipun, Gusti seda sinalip murih kita sedaya ingkang mestinipun kita sami ngalami paukumaning pepejah, paukumaning dosa. Kita sami saged gesang. Malah kita sami nampi gesang ingkang langgeng. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih, sedaya menika wujuding katresnan menika saestunipun katindakaken dening Gusti Yesus Kristus anggenipun nanggel dosa kita sedaya. Pramila ing wekdal samangke kita minangka umat kagunganipun, minangka gereja kagunganipun, kita badhe manunggil kalian sangsara lan setanipun Gusti Yesus Kristus, manunggil kalian sarira lan rahipun Gusti, supados kacihna kados ingkang ngandikaaken kasrat dening Rasul Paulus ingkang mekaten, sebab yen kita wis padha nunggal kalawan apa kang dadi sedane, kita iya bakal nunggal kalawan apa kang padha karo wungune. Rum bab 6 ayat ingkang kaping gangsal.
Bapak Ibu lan para kinasih, Gusti ingkang tresnani kita samangke nimbali kita. Kangge kembul wonten ing pambucanan suci, pramila monggo kita sami sowan wonten ing mejaning pambucanan suci. KPJ angka 318. Dherekaken kita sami sowan wonten ing meja pambucanan. Kula pitados nalika panjenengan sami mireng timbalanipun Gusti wonten ing pambucanan suci menika, panjenengan sampun cawis wonten ing gesang panjenengan sami. Ing sumangga ing samangke pacawisan kita sesarengan kita tunggilaken wonten ing papan mriki sinarengan kita sami nyuwun pangapunten dhateng Gusti awit sekathahing kalepatan katurakan kita. Kita sami wonten ing pandonga kita. Kawula saponto kagungan paduka Gusti ing siang menika kelayan adreng ing manah kawula sami netepi menapa dados timbalan paduka ing gesang kawula. Inggih menika wujuding raos tresna kawula Gusti dhateng paduka. Ananging Gusti kalau nggih ngrumaosi bilih ing salebeting kawula gesang kawula dereng saged nindakaken menapa dados dawuh paduka kanthi sasampurnanipun tasih kathah cacat kuciwaning gesang kawula katresnan kawula asring sigeg dhateng paduka awit kawula sami nresnani dhateng gesang kawula pribadi mbaka pribadi. Pramila Gusti sedaya wujuding kalepatan katurakan dosa kawula ing samangke kawula aturaken dhateng paduka. Murih paduka ingkang badhe paring pangaksama dhumateng kawula sami. Awit inggih namung kanthi mekaten Gusti, kawula sesarengan ing samangke sami pantes sowan langkung-langkung kawula sami sesambetan kelayan paduka ingkang suci ing pambujanan menika. Kawula sowan Gusti, paduka ingkang nampi kawula sami. Kados pundi kawontenan kawula? Kawula mitadosi paduka ingkang ngresiki kawula babar pisan saking katurakan lan dosa kawula. Matur nuwun Gusti, paduka tampi sowan kawula. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih kidung pasamuan Jawi angka 306 ngeparengaken kita kangge sowan wonten ing pambujanan menika.
dados kawula kanggepanes rekang bujana isowan kula kaparana roti anggur puniki sesarengan patagesan kanggo lampahi damarana atuban kabar sirawa paduka ingkang kawula dados rama kawula kesalangan tunggil paduka ing kraton swarga. Duh jembening Allah ingkang ngrembat lan biratusaning jagat, mugi kawula sedaya paduka damel sembodo nampai sarira lan rah paduka suci suci kasucekno ing Gusti. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih saderengipun Gusti lumebet wonten ing kasangsaranipun ing sawijining dalu sesarengan kalian para sekabat Gusti ngadani pambujanan ingkang wiwitan. Ane pambujanan wiwitan menika Gusti mundhut roti ingkang lajeng kacuwil-cuwil. Gusti maringaken dhateng para sekabat wekdal semanten kinentan dawuh roti iki dadi pralambanging sariraning sun kang katugel-tugel kanggo mitulungi kowe. Padha tindakno, padha ladekno marang sedulurmu kabeh kanggo pangeling-eling marang kasangsaraning sun, marang wunguning sun lan marang kekuataning batinmu ing sajroning kowe padha ngantu-antu rawuh ingsun. Padha tampanana. Iki badanku kang katugel-tugel kanggo mitulungi kowe. Bapak Ibu lan para kinasih, Gusti dawuh dhateng panjenengan sedaya kabeh wis sumadya padha tampanana lan padha pangan. Bapak Ibu talah para kinasih salajengipun ing pambujanan ingkang wiwitan ugi Gusti mundhut setunggal tuwung ingkang lajeng kaisi ing anggur. Gusti paring dawuh, iki tuwunging prajanjian anyar tumrap kowe. Tuwung iki wis kaecap dening getihku, yaiku getih kang kawutahake murih apuraning dosamu. Lan padha elinga saben-saben kowe ngombe saka tuwung iki dadekno pangeling-eling marang kasangsaraning sun, marang sedaning sun, marang wunguning sun, lan uga dadekno kekuataning batinmu ing sajroning kowe padha ngantu-antu rawuh ingsun. Padha tampanana, iki tuwunging prajanjian anyar tumrap kowe.
lan padha elinga saben-saben kowe ngombe saka tuwung iki dadekno pangeling-eling marang kasangsaran ingsun, marang setan ingsun, marang wungu ingsun, lan kabeh iku dadekno kekuataning batinmu anggonmu padha nganti-anti rawuh ingsun. Gusti dawuh padha tampanono lan padha umpin. Gusti dawuh, pambujanan iki ladekno marang sedulur-sedulurmu kabeh. Roti kang kajuwil-juwil iki padha ladekno marang sedulur-sedulurmu kanggo pangeling-eling marang kasangsaran ingsun, marang setan ingsun, uga marang wungu ingsun. Padha ladekno marang sedulur-sedulurmu. Bapak Ibu umat kagunganipun Gusti, kelayan kita sesarengan nampi rotining pambujanan menika. Sumangga manah kita eneraken manginggil dhateng kasuwargan adi. Kita sami sumerep, kita sami ningali katresnan ingkang kelangkung ageng ingkang lumuntur saking kasuwargan wonten ing gesang kita. Lumantar pangurbananing Gusti kita Yesus Kristus. Kita ngengeti dene sinaosa kita sampun sami mbalela dhateng Gusti Allah. Kita sampun mboten sami mbangun turut dhateng dawuh pangandikanipun. Ananging Gusti mboten paring paukuman dumateng kita. Gusti tasih paring pangapunten datang kita sami. Bapak Ibu sedaya menika saestu kalambaran namung karana katresnanipun Gusti datang kita sami. Mboten wonten bab ingkang sanes. Gusti namung kepingin, Gusti namung kersakaken kita ingkang sami nampi katresnanipun. Kita inggih males katresnan menika saking gesang kita dhateng Sang Kristus Yesus. Gusti pirsa, nalika kita badhe mujudaken katresnan dhateng Gusti, mawarni-warni pepalang ingkang wonten. Lan Gusti sampun prajanji dhateng kita. Gusti badhe paring pitulungan, Gusti badhe paring kegiatan dhateng kita sami. Ngadepi mawarni-warni pepalang pambengan. Kita sami sumadyo tresnani dhateng Gusti ingkang sampun tresnani dhateng kita. Ing pambujanan menika Gusti paring dawuh, iki badanku kang katugel-tugel murih apuraning dosa. Ladekno marang sedulur-sedulurmu kabeh kanggo pangeling-eling
marang kasangsaran ingsun, marang setan ingsun, marang wungun ingsun, lan dadekno kekuatan ing batinmu ing sajroning kowe padha ngantu-antu rawuh ingsun. Amin. Gusti dawuh dhateng panjenengan sedaya, padha tampanana lan padha panganan. Salajengipun Gusti paring dawuh, iki tuwung ing prajanjian anyar tumrap kowe. Tuwung iki wis kaecap dening getihku kang kawutahake murih apuraning dosa. Elinga, saben-saben kowe ngombe saka tuwung iki, iku dadekno pangeling-eling marang kasangsaran ingsun, marang setan ingsun, lan dadekno kekuatan ing batinmu ing sajroning kowe padha ngantu-antu rawuh ingsun. Padha tindakno, padha ladekno marang dulur-dulur. Bapak Ibu lan para kinasih, sesarengan kita nampi tuwung prajanjian enggal saking Gusti menika. Gusti ngadani prajanjian ingkang enggal dhateng kita sami ing dinten menika ing pambujanan menika. Sanes prajanjian ingkang ngemu isi ingkang benten kalian prajanjian ingkang sampun nate kayasa dening Gusti Allah kangge kita sedaya. Prajanjian menika meratelaken bilih Gusti badhe mitulungi kita sami uwal saking kadurakan, saking panguwaos sing pepecah, lan Gusti nyawisi dhateng kita sedaya gesang langgeng ingkang kebak ing ayem tentrem wonten ing kraton swarga. Bapak Ibu, ing dinten menika Gusti sampun nginggalaken prajanji dhateng kita sedaya. Pramila sumangga kelayan nampi tuwunging pawujanan suci menika kita inggih sami nginggalaken malih prajanji kita dhateng Gusti Allah. Sami kalian prajanji ingkang nate kita lairaken wonten ing ngarsanipun Gusti nalika kita sami lumebet wonten ing kadewasan iman kita. Bilih kita badhe nderek Gusti kanthi setya tuhu. Kita badhe nderek Gusti lan kita cumadang nampeni mawarni-warni pambengan ingkang badhe nempuh ing gesang kita. Sampun ngantos pambengan-pambengan ingkang nempuh ing gesang kita dadosaken kita sami nilar Gusti, dadosaken kita sami nyingkur Gusti. Nanging malah dadosa kegiatan ingkang langkung linangkung wonten ing kapitadosan kita dhateng Gusti Allah. Iki tunging prajanjian anyar tumrap kowe. Tuwung iki wis kaecap dening getihku. Yaiku getih kang kawutahake murih apurane dosamu.
inilah cawan perjanjian baru bagimu. Cawan ini telah dimeteraikan dengan darahku, yaitu darah yang ditumpahkan demi pengampunan dosamu. Maka terimalah dan minumlah. Bingah Bapak Ibu, ing dinten menika kita sampun nampi pambujanan suci sesarengan kalian Gusti pribadi. Kita sami wonten ing pambujanan menika. Kita kepareng enget-enget malih katresnan ingkang kelangkung ageng saking Gusti Allah wonten ing gesang kita. Kapatrap katindakaken dening Gusti Allah pribadi. Malah ngantos lila gawa ngalami kasangsaran setolan sinalip kangge kita sedaya. Kita sami nyuwun dhateng Gusti Allah temahan pambujanan menika badhe ngiyataken gesang kita, iman kita sami, nginggalaken kita lan prajanjian kita dhateng Gusti. Temasapun ngantos kita kalimput wonten ing mawarni-warni pambengan, mawarni-warni pepalang ingkang badhe nebihaken kita saking katresnanipun Gusti Allah. Kita perlu tetap mbudidaya sinarengan kalian Gusti. Temahan kita ngantos dumugi ing prajanji gesang langgeng ingkang ayem tentrem. Amin. Bapak Ibu, para kagunganipun Gusti ingkang sami tresnani dhateng Gusti. Bujana suci ingkang kagelar dening Gusti pribadi wonten ing pasamuan sampun cekap, sampun rampung. Pramila sumangga wiwit ing dinten menika kita sami ngelampahi gesang cunduk kalian menapa ingkang dados dawuh lan sabdanipun Gusti ing gesang kita sedaya. Kita ngengeti Gusti nate paring dawuh dhateng kita. Dadi kita wis padha nderek kakubur kalawan panjenengane sarana baptis ing pati mau supaya padha kaya dene Sang Kristus wis kawungokake saka ing antaraning wong mati dening kamulyaning Sang Rama, mengkono uga kita bakal urip ana ing sajroning urip kang anyar. Amin.
Bapak Ibu dalah para parkaning pasamuan ingkang katresnanan dening Gusti lan ugi tresnani dhateng Gusti. Sumangga pamatur nuwun kita pangucap syukur kita awit kita sampun karimat ing kapitadosan lumantar pambujanan ing dinten menika. Sesarengan kita aturaken raos syukur kita. Ugi kabingahan pamatur nuwun kita awit katresnan ingkang sampun lumuntur saking kaswargan ing gesang kita. Kita sami ngaturaken bisungsung syukur kita sedaya.
Bapak Ibu kita wonten ing salebeting pantungga sapaat kita, sinarengan kita nggih ngaturaken pisungsung menika kagem kamulyan asmanipun Gusti ing pantungga kita. Ngambali sowan Gusti wonten ing ayunan paduka ingkang suci. Gesang kawula ing samangke kalimput wonten ing kabingahan kebak ing karaharjan. Awit paduka tresnani dhateng kawula sedaya. Saestu katresnan paduka menika kelangkung ageng Gusti kangge kawula. Dene paduka anggenipun tresnani kawula toh nyawa toh pati. Namung karana paduka ngersakaken kawula paduka birat saking panguwaosing dosa lan kawula sami sinungan gesang ingkang langgeng kebak ing karaharjan wonten ing kraton paduka wonten ing pangauban katresnan paduka. Rama kasuwargan karana kabingahan menika ing samangke kepareng kawula sami nandhani pamatur nuwun kawula kunjuk paduka lumantar pikempaling pisungsung ing pangabekti menika. Sae pisungsung pangabekti menapa dene pisungsung syukur awit pambujanan ingkang sampun kawula tampi wujuding katresnan lan pangrimat paduka wonten ing karohanen wonten ing iman pitados kawula sami. Sumangga paduka berkahono paduka sucikaken pisungsung menika. Sepinten to ingkang makempal, sepinten to gunggungipun kawula pitadosaken wonten ing pangauban paduka, panuntun paduka. Temas daya saged kawula rigenaken kawula gula wentah kangge mawarni-warni kabetahaning peladosan wonten ing pasamuan papan mriki. Paduka berkahono anggen kawula sami masamuan sesarengan wonten ing GKJW pasamuan Mojowarno menika Gusti. Mawarni-warni rancangan kegiatan mengajeng ingkang badhe kawula lampahi sae ing salebeting kawula sedaya badhe mahargya wungu paduka ing riyadi Paskah. Menapa dene anggen kawula sami nglajengaken peladosan pambujanan suci dhateng para sepuh ing dalemipun piyambak-piyambak. Malah Gusti sewulan mengajeng mangke kawula badhe ngadani riyaya unduh-unduh wujuding kabingahan kawula sami. Anggen kawula sami badhe ngaturaken tandhaning kabingahan dhateng paduka awit paduka sampun ngrimati gesang kawula lair lan batos langkung-langkung sarana tetaneman ingkang kawula rimati. Panitia ingkang wonten kala pasrahaken dhateng paduka Gusti. Wekdal sampun caket ananging kawula sedaya badhe ngupados temah sedaya saged kalampahan kanthi rancak sae mbingahaken dhateng sedaya. Namung pitulungan paduka ingkang kawula suwun. Rama kasuwargan mekaten ugi kawula masrahaken para pelados-pelados ing pasamuan wiwit para pendeta emeritus, guru Injil, penatua, diaken, pamong anak-anak kawula, pengurus komisi-komisi badan pembantu ingkang wonten lan pokja, organis, song leader, soundman, multimedia, TU, merbot, guru-guru YPPK, pengurus YPPK sedaya Gusti kawula pasrahaken dhateng paduka ing salebeting peladosan-peladosan kawula. Mekaten ugi sedaya karyawan rumah sakit griya wonten ing Mojowarno menika. Rama kasuwargan setunggalan-setunggalipun kawula kanthi temen badhe males katresnan paduka lumantar peladosan-peladosan kawula. Pramila sumangga paduka ingkang nuntun paring pepadang. Rama kasuwargan mekaten ugi brayat-brayat kagungan paduka sampun ngantos paduka tegakaken ing saben dinten brayat-brayat menika budidaya wonten ing pandamelan nyambut kardi satinten-dinten nyekapi kabetahaning gesang. Kawula ingkang pitados paduka sampun nyawisi kacekapaning gesang kawula sami lair lan batos. Mekaten ugi anak-anak kawula ingkang sami sinau wonten ing pawiyatan paduka badhe berkahi setunggalan-setunggalipun paring kegiatan kesarasan raos telatos ing manah taberi wonten ing salebeting pasinaonipun temah saged ngangsu kawruh sak kathah-kathahipun ngempalaken keterampilan wawasan kangge sangguning gesang. Rama kasuwargan cekap anggen kawula sami mangabekti lan nampi pambujanan paduka. Kawula badhe mengker saking ngarsa paduka wangsul wonten ing pigesangan kawula nyuwun pitulungan dhateng paduka temah gesang kawula
saged mahanani, saged karaosaken sae tumrap tiang-tiang ing sakiwa tengen kawula sami. Pasrah gesang kawula, pasrah pandonga kawula. Kawula aturaken kelayan nyebut asmaning juru wilujeng kawula inggih Gusti kawula Sang Kristus Yesus ingkang meratelaken katresnanipun wonten ing gesang kawula sami langgeng ing salami-laminipun. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek kinasih, kita badhe mungkasi anggen kita manggon pangabekti nampi pambujanan katresnanipun Gusti pangrimat ing kapitatosan kita. Sesarengan sumangga kita sami katimbalan jumeneng. Sumangga sami mengkeraken dalem pamujan menika kanthi tentrem rahayu wonten ing asmane Gusti Yesus Kristus. Kita sami lados linadosan setunggalan-setunggalipun kanthi kalambaran ing katresnan lan sumangga kita tansah enget dawuhipun Gusti ing dinten menika ingkang mekaten. Bilih sarana ngengeti lan mandeng wedananipun Gusti ing salib menika badhe damel kita sangsaya tatak abenajeng kalian sedaya panandanging gesang ingkang saweg kita alami lan nyagetaken kita sangsaya wicaksana ing salebeting miji guna paedah gesang peparingipun Gusti wonten ing alam donya menika. Amin. Bapak Ibu kita pungkasi kelayan kekidungan Gusti adawuh kawan atus tigang dasa setunggal. Gusti adawuh yen kita sami kinen katyo lilin kang angkadani supaya saben wong padang ing ati wa angluhurake yang suci. Sami mengker saking dalam pamujan saking ngarsanipun Gusti. Gusti kanthi katresnan kersa nyarengi panjenengan kelayan berkat lan pangandhinipun. Kita sawise manah nampi berkahipun Gusti Allah. Siramating Gusti Allah Sang Rama, tentrem rahayu kaswargan peparinge Gusti Yesus Sang Putra, wah malih patunggilaning Sang Roh Suci cumondhok wonten ing gesang panjenengan, wonten ing manah panjenengan, dados kekiyataning gesang batos panjenengan sami ing salebet panjenengan lan sadanguning panjenengan sami nderek Gusti, mujudaken katresnan panjenengan dhateng Gusti ing sauruting gesang panjenengan sedaya wiwit ing dinten menika ngantos ing salami-laminipun. Pinuji Gusti. Amin.